Rumah samu mau penyakit ngono mbok piye ngawur. Dewe anak lanang tak sekolahi besok gede dadi pagawe tak kudangi bocah ayu aja mung pikir nesu yen dituturi situ supaya selamat rahayu goreng dicampur rames mlebune garing matune teles katok ireng lambi yo ireng sandal jinjit nganggo kacamata aku seneng kowe yo seneng ora duwe dhuwit ora dadi ngopo aku emoh mangani sawo mas sawo mateng rasane legi aku emoh di bojo loro penak ning awak lara ning ati ya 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 Allah ya Allah ya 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 paling enak mas paling enak maem lawuh apa
Mbah Rebo. Mbah Rebo. Mun diaturke mugi Mbah Rebo ki pinaringan panjang yuswa. Amin amin. Awet momong putra wayah. Amin. Amin. Sampun katut.